Yogya duwe kraton, Solo uga duwe kraton. Ing Yogya ana Kasultanan Ngayogyakarta lan Pakualaman, dene ning Solo ana Kasunanan Surakarta lan Mangkunegaran. Piye awitane kok iso ngono lan kaya piye silsilahe? Ing video iki aku bakal nekani kabeh kraton sing dadi cikal bakal kerajaan iku mau kabeh lan nelusur ceritane. Awas kepala. Ora mung sing ngadeg tok ning uga sing wis rusak. Aku ngawiti lagu iki saka Masjid Demak. Merga kabeh kerajaan Islam sing isih ana nganti saiki sing tak tekani mengko asale kabeh ya saka Demak. Demak, Pajang, Mataram nggih. Demak banjur bubar lan ganti dadi kerajaan Pajang. Sawise Pajang nembe ngadeg Mataram Islam. Ngadege Mataram Islam iki dawiti saka priyayi sing asmane Ki Ageng Pemanahan. Nanging Ki Ageng Pemanahan ora iso diarani raja kaping pisanan Mataram Islam merga statuse nalika kuwi isih kadipaten sak ngisore Pajang. Niki riyen niku Ki Penjawi, Ki Juru Mertani, Ki Ageng Ki Ageng Pemanahan. Pemanahan. Niki niat ya niku anune Ki Ageng Sela. dadine Mataram niku Nggih. sing sing riyen bapake paling basane mangan sak piring anake do. Ki Ageng Pemanahan oleh opah tanah Mataram lan dadi adipati sawise panjenengane kasil ngalahake Arya Penangsang ing jamane Sultan Hadiwijaya Pajang alias Raden Mas Karebet alias Joko Tingkir. Ki Ageng Pemanahan duwe sedulur sapeguron saka Ki Ageng Sela Grobogan yaiku Ki Ageng Penjawi lan Ki Juru Mertani. Ki Ageng Penjawi oleh tanah Pati ing taun 1549 merga jasane melu ngalahake Arya Penangsang lan Ki Ageng Pemanahan oleh tanah Mataram ing taun 1556. Dadi jarake lumayan adoh. Ki Ageng Pemanahan kuwasa ing Kadipaten Mataram lan seda ing taun 1584. Dadi statuse isih kadipaten. Sawise seda, tahta kadipaten diwarisi dening putrane yaiku Danang Sutawijaya. Nalika cilik Danang Sutawijaya nate dadi anak angkate Sultan Hadiwijaya Raja Pajang. Lan nalika diwasa Danang Sutawijaya pengen Mataram iso dadi negara sing merdika, ora dadi ngisorane Pajang. Iki uga didasari konflik liyane. Panjaluke Danang Sutawijaya ora disetujoni Sultan Hadiwijaya lan banjur Danang Sutawijaya mbrontak. Senajan kalah cacah, nanging Danang Sutawijaya kasil ngalahake tentara Pajang merga bejo pas bebarengan karo mledose Gunung Merapi sing ndadekake pasukan Pajang kocar-kacir. Sultan Hadiwijaya menawa nganggep yen iki pratandha lan pungkasane menehi pangestu merdikane Mataram saka Pajang. Sawise Mataram merdika lan sawise Sultan Hadiwijaya seda, Danang Sutawijaya banjur ngagem gelar aran Panembahan Senopati ing Alaga. Panjenengane ora gelem nganggo gelar Sultan merga alasane kanggo maringi hormat marang suwargi Sultan Hadiwijaya lan putrane yaiku Sultan Prabu Wijaya alias Pangeran Benawa. Pajang pungkasane mudhun statuse dadi kadipaten sak ngisore Mataram sawise Pangeran Benawa milih mundur saka tahta lan milih dadi ulama kanggo mulang agama Islam. Panembahan Senopati seda ing taun 1601. Panjenengane diganteni putrane sing lair saka permaisuri saka Pati yaiku Raden Mas Jolang sing gelare Prabu Hanyokrawati. Prabu Hanyokrawati marisi keprigelan bapake ing kawruh perang lan buron kewan ning alas. Nalika cilik panjenengane malah nate dikon melu maju perang ngadepi paklike dhewe Adipati Pragala saka Pati sing dianggep melu ngewangi pemberontakan Mediun. Paklike ora tega lan banjur ngongkon Raden Mas Jolang nyeluk bapake. Prabu Hanyokrawati seda ing taun 1613 nalika lagi buron kewan ing tlatah Krapyak Yogya. Mula uga diarani Panembahan seda ing Krapyak. Nalika gesang Prabu Hanyokrawati duwe rong permaisuri,
saka permaisuri kaping pisanan yaiku Dyah Banowati, lair Raden Mas Jatmiko utawa Pangeran Rangsang. Lan saka permaisuri liyane lair Raden Mas Wuryah utawa Pangeran Martopuro. Sadurunge mangkat, Prabu Anyokrawati nate ujar yen mengko sing bakal ngganteni panjenengane yaiku Raden Mas Wuryah. Nanging tibake Raden Mas Wuryah nandang gerah sing dadekake panjenengane bakal ora isa nindakake tugas pamrentahan kanthi apik. Mula kanggo nuruti ujar, Raden Mas Wuryah diangkat dadi raja sedina lan banjur diganteni dening Raden Mas Jatmiko sing banjur duwe gelar Sultan Agung Hanyokrokusumo. Sultan Agung akeh menehi andil ing reformasi budaya Jawa, kayata nganakake sekaten sing dibarengake karo Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyusun aksara Hanacaraka, nulis serat sastra gending, ngenalake unggah-ungguhing basa lan nggawe sistem kalender dhewe yaiku kalender Jawa. Basa Jawa sing awake dhewe nggo saiki iki uga warisan saka Sultan Agung. Ing cathetan sejarah, Sultan Agung ora gelem kompromi marang VOC lan milih dalan perang kanggo nundung kekuasaan VOC sing wis nguasani Jayakarta. Perang iki kedadian ing taun 1628 lan taun 1629. Strategine Sultan Agung yaiku ngepung VOC saka laut lan darat. Senajan durung kasil, ing kedadian iki wis menehi semangat perjuangan marang wong Jawa supaya iso dadi wong kang tetek, wong kang ora gumunan, ketunan, kagetan lan aleman. Mergo jasa-jasane, Sultan Agung uga diparingi gelar pahlawan nasional ing jaman Indonesia merdika. Ing sangisore Sultan Agung, Mataram dadi kerajaan sing gedhe lan ngalami puncak kejayaan. Sultan Agung uga mindah kratone saka kutha gedhe menyang Kerto. Kerto niku kecamatan pundi nek sakniki, Pak? Larat Dados mriki terus Larat, iki Kertorien. Kertorien, Kerto cakete Larat nggih. Nggih, mungkin terus setengah kilo. Larat. Larat. Belok kiri. Lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kanan. Ya iki sing jenenge Situs Kerto, tipak kraton Mataram Islam zamane Sultan Agung Hanyokrokusumo. Nalika aku mrene, ora akeh sing iso dideleng kejaba pondasi, tembok-tembok lawas sing wis keuruk lemah lan ana umpak cagak kraton. Senajan mung petilasan, nanging papan iki minangka papan sing wigati ing jamane. Sultan Agung séda ing taun 1645. Sawise Sultan Agung séda, tahta banjur mudhun marang putrane ya kuwi Raden Sayyidin utawa Amangkurat I. Beda karo bapake sing kanthi gagah nantang londo. Amangkurat I utawa Amangkurat Agung iki malah milih jalur diplomasi alias dadi balane londo. Kraton Mataram Islam sabanjure uga dipindah Amangkurat Agung saka Kerto menyang Pleret. Iki minangka Museum Purbakala Pleret. Nanging emane nalika aku mrono, museume lagi tutup. Senajan tutup, ning aku disumanggakake kanggo ndeleng Sumur Gumuling. Salah siji sumur kraton tinggalane Mataram Islam ing jaman Amangkurat I. Lan saka kene aku uga oleh informasi liyane kayata dununge Kraton Amangkurat I, benteng lan mejite. Sing uga bakal tak tekani sawise iki. Rombongan aku. Salam? Rombongan. Saya? Enggak. Ya iki salah siji petilasan Kraton Mataram Islam Pleret sing wis kari boto-boto ning jero lemah. Saliyane iki mesine isih ombo maneh ning ya paling wis dadi omah-omah sing dipanggoni warga. Aku yakin mergo jarak antarane situs iki karo situs liyane kayata tipak Masjid Kraton kuwi jarake lumayan adoh. Kayata sing wis tak aturake sadurunge, pamrentahan Amangkurat I iki kebek konflik. Konflik pisanan ing pamrentahan Amangkurat I yaiku konflik karo Raden Alit. Dadi Sultan Agung kuwi jane duwe putra lanang liyane sing saka garwa pisanan, yaiku Raden Alit. Ning Raden Alit iki umure luwih enom tinimbang Amangkurat I. Mula iki uga nate ndadekno konflik. Kaputusan munggahe Amangkurat I dadi raja kuwi ana ing wayah-wayah pungkasan, ana ing injury time.
yaiku nalika Sultan Agung wis nandhang gerah lan arep seda. Keputusan kanggo ngangkat Amangkurat I iki ndadekno para Sentana dadi sulaya. Aja-aja iki akal-akalane Amangkurat I. Ngerti yen akeh Sentana sing sulaya, wong-wong sing dianggep bebayani kuasane kuwi dipungkasi kabeh karo Amangkurat I. Kalebu adine dhewe yaiku Raden Alit. Kuwi ontran-ontran kaping pisanan. Ya. Petunjuk aja meminta dari grup kok. Kapan iya enggak Nah, ada. itu kan ada sendiri atau usaha. Ya? Iya, ada. Saka situs kraton saiki aku dijak Mase kanggo ndeleng situs liyane yaiku saluran drainase lan tipak benteng Kraton Pleret. Belum ditake. Kalian juga ada dinamika kan. Mungkin pertama Halo? Uyar nggih berarti nggih. Pengairane bareng. Gorong-gorong. Sing sampean pirsani iki papan panggonan ditemokake saluran banyu kuno mirip pralon sing digawe saka lempung. Pralon kuno iki dening wong-wong kene diarani plempem utawa riul. Diperkirakno iki ana gegandhengane karo saluran saka benteng kraton sing uga bakal tak tekani sawise iki. Ditebus nggih. ya. Ini kan situ. Jaman ini mesti nggih benteng. Sing tak syuting saka dhuwur iki tipak benteng Kraton Pleret Mataram Islam. Ing saiki kari pondasine tok. Kaya dene kerajaan jaman biyen, tembok benteng kuwi dadi babagan sing kudu ana ing bangunan kraton. Merga tanpa benteng, musuh iso kanthi gampang nyerang lan mlebu kraton. Apa meneh Mataram Islam nalika kuwi rawan ngadepi kraman utawa pemberontakan. Salah sijine yaiku saka Raden Trunajaya. Perlawanan saka Raden Trunajaya marang Mataram ing taun 1641 ndadekake sesrawungan Amangkurat I karo VOC dadi tambah raket. Amangkurat I koalisi karo VOC lan Raden Trunajaya koalisi karo pejuang saka Makassar sing dipimpin dening Karaeng Galesong sing anti VOC. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Saiki aku ana ing situs Pleret sing minangka bekas masjid. Nalika kuwi Amangkurat I wis duwe putra yaiku Raden Mas Rahmat minangka sing barep lan adine Pangeran Puger. Senajan kuwi anak kandunge dhewe, nanging Raden Mas Rahmat wani mbalela merga beda pilihan politik karo bapake sing njalin sesrawungan karo VOC. Raden Mas Rahmat banjur koalisi karo Panembahan Giri lan Raden Trunajaya. Raden Mas Rahmat banjur manfaatke Trunajaya kanggo kepentingane ndesek bapake. Nanging sawise bapake wis luluh atine, Raden Rahmat mbalik mbela bapake merga Trunajaya dianggep saya kuat lan bebayani. Lan bener wae, Trunajaya banjur kasil nyerang Kraton Mataram Islam sing ana ing Pleret ing taun 1677. Nalika Trunajaya nyerang Kraton Pleret, Raden Mas Rahmat bareng karo bapake banjur mlayu ngungsi saka kraton nganti tekan Tegal. Dene adike sing aran Pangeran Puger diutus kanggo njaga kraton. Ing pengungsen, Amangkurat I pungkasane nyerahno tahta marang Raden Rahmat kanthi gelar Amangkurat loro utawa uga dikenal kanthi aran Sunan Ampral. Amangkurat I utawa Amangkurat Agung iki banjur seda lan dimakamno ing Tegal.
Sakwise bapake seda, Amangkurat loro banjur njaluk tulung VOC kanggo nggalang kekuatan. Mergo senajan saiki dekne raja, ning sakbenere dekne iki ra duwe kraton. Diwangi karo VOC, Raden Mas Rahmat utawa Amangkurat loro balik merangi pasukan Trunajaya. Pasukan Trunajaya dikejar nganti tekan Malang lan ing kono Amangkurat loro kasil mungkasi Raden Trunajaya nganggo tangane dhewe disekseni karo para punggawa VOC. Sawise balik ing Pleret lan ngantongi legitimasi tahta raja saka bapake, Amangkurat loro ngadepi adine dhewe yaiku Pangeran Puger sing uga pengen dadi raja. Nalika ditinggal lunga ing Tegal nganti tekan Malang, Pangeran Puger wis rumangsa duwe jasa kanggo Mataram. Nalika kuwi sakwise si kraton wis diboyong dening pasukan Trunajaya menyang Kediri, dheweke kasil nguasani kraton Pleret maneh. Lan ing kono dheweke dinobatake dadi Raja Mataram kanthi gelar Susuhunan ing Ngaloga. Pangeran Puger nerusake kraton Pleret, dene Amangkurat loro nggawe kraton anyar ing Kartosura. Bu, badhe tanglet kraton Kartosura niku riyen pundi? Niki nggih. Sing enten tulisane Kartosura niki. Niki. Oh niki. Pangeran Puger ora gelem ngakoni Amangkurat loro mergo dheweke nganggep yen Amangkurat loro ki wis mati bareng karo bapake. Mula kanggo ngatasi iki, Amangkurat loro nembung VOC maneh kanggo gempur kraton Pleret. VOC nyaguhi nanging mesti wae ora kanthi gratisan. Ing konflik kuwi Pangeran Puger pungkasane kalah lan banjur gelem ngakoni Amangkurat loro minangka penerus Raja Mataram sing sah. Legitimasi iki uga diolehi saka sesepuh Mataram liyane yaiku Panembahan Natapraja saka Kadilangu. Pungkasane sing sah dadi raja yaiku Amangkurat loro. Senajan kasil dadi raja, nanging Mataram wis kadung nanggung utang sing cacahe wakeh ram. Merga ora kuat mbayar, mula Amangkurat loro kudu gelem ngiklasno separuh kekuasaan Mataram menyang VOC, yaiku separuh Pulau Jawa sisih lor kalebu Semarang sing pungkasane dadi pelabuhan markase VOC. Salah siji bukti sing isih katon nganti saiki yaiku anane Kota Lama Semarang lan gedung-gedung kuno tinggalan londo liyane kayata Lawang Sewu. Kekuasaan VOC sing saya kuat ndadekno Amangkurat loro meneng-meneng awit nglawan VOC, direwangi karo Untung Suropati. Pangeran Puger sing wis gelem ngakoni tahtane Amangkurat loro kakange didhawuhi kanggo melu mbantu nglindungi Untung Suropati nalika arep dicekel londo. Rong dulur kakang adi kuwi pungkasane wis awit iso kompak kanggo nglawan VOC. Ya merga ana kepentingan sing padha. Ing taun 1703, kersane Pangeran Amangkurat loro kapundhut luwih dhisik tinimbang Pangeran Puger. Amangkurat loro mung duwe putra siji kang aran Raden Mas Sutikna utawa Sunan Mas. Raden Mas Sutikna dadi raja nerusno bapake kanthi gelar Amangkurat telu. Amangkurat telu uga cedhak karo Untung Suropati sing padha-padha anti karo VOC. Nanging dheweke uga ngadepi masalah ing jero Mataram, yaiku saka paklike dhewe, Pangeran Puger. Pangeran Puger tibake durung lila tahta Mataram tiba ing Amangkurat telu. Kuwatir mengko dadi masalah, Amangkurat telu ndisiki gawe rencana kanggo mateni paklike kuwi. Nanging Pangeran Puger kasil lolos lan mlayu menyang Semarang. Ing Semarang, Pangeran Puger sing maune wis gelem merangi VOC banjur mbalik milih njalin kerjasama karo VOC. Tujuane ora liya ya kanggo ngrebut tahta Mataram. Petinggi VOC menawa ya guyang-guyu wae. Pokoke angger nguntungake ya oke-oke wae, ora masalah. Saka Semarang VOC budal menyang Kartosura.
Kraton Kartosuro banjur diserang dening VOC lan Pangeran Puger. Kratone rusak lan Amangkurat telu banjur mlayu nyelametake awak menyang Ponorogo. Ngerti balane diserang, Untung Suropati sing nguasani Pasuruan ora trima lan budal ngewangi Amangkurat telu. VOC banjur golek akal kanggo numpes Untung Suropati lan Amangkurat telu kanthi gandeng Surabaya lan Madura. Ing taun 1706, pasukan koalisi Kartosuro, VOC, Madura lan Surabaya nyerbu Pasuruan. Ing sawijining perang ing Bangil, pungkasane Untung Suropati seda. Putra-putrane banjur mlayu ing Malang, Blitar lan Kediri bareng karo Amangkurat telu. Merga jasa-jasane sing mligi kanggo nglawan Londo, Untung Suropati diparingi gelar pahlawan nasional sakwise Indonesia merdika. Sawise kuwi Amangkurat telu pungkasane kecekel Londo nalika ana ning Surabaya. Panjenengane ora dipateni nanging dibuak menyang Sri Lanka nganti seda ing kono ing taun 1734. Menangi koalisi Kartosuro, VOC, Madura lan Surabaya ndadekno Pangeran Puger nguasani Kraton Kartosuro lan dadi Raja Mataram sabanjure kanthi gelar Pakubuwana kaping pisanan. Munggahe Pakubuwana siji dadi Raja Mataram iki ora gratis. Kanggo opah, VOC njaluk wilayah Madura dadi wilayah VOC lan Pakubuwana siji kudu nerusno prajanjen sing wis tau digawe Amangkurat loro, yaiku nglunasi sisa utang lan menehi pasal tambahan yaiku ngirim upeti 13.000 ton beras saben taun nganti 20 taun. Jenenge VOC, utang kuwi mestine ya nganggo bunga, padha karo IMF. Pakubuwana siji seda ing taun 1719 lan banjur diganteni putrane yaiku Raden Mas Suryaputra kanthi gelar Amangkurat papat. Dadi nek diitung saka Panembahan Senopati, Amangkurat papat kuwi raja kaping 8 ing Mataram Islam. Senajan bapake nganggo gelar Pakubuwana siji, nanging Raden Mas Surya ora nganggo gelar Pakubuwana loro lan malah nganggo gelar Amangkurat papat. Nerusno gelare anak ndulure sing disingkirna Londo ing Sri Lanka yaiku Amangkurat telu. Miturutku iki iso wae minangka strategi politik kanggo oleh legitimasi. Merga gelar Amangkurat kuwi wis dienggo ket jaman putrane Sultan Agung, mbahe ndekne. Saliyane iku ben mengkone ora ana tedhak turune Amangkurat telu sing iso nganggo gelar Amangkurat papat maneh. Ing jaman Amangkurat papat, Mataram kuwi wis mendip-mendip merga daerah kekuasaane wis akeh dikuasani VOC. Kahanane wis saya semrawut. Masyarakat ing Jawa pecah nganti dadi 5 kubu. Kepeksane Amangkurat papat ya banjur njaluk tulung maneh marang VOC kanggo ngatasi 4 kubu liyane sing wis kasil nguasani Blitar, Malang, Mojokerto, Madura, Blora, Grobogan lan Pati. Amangkurat papat iki sing mengkone duweni anak turun raja-raja Surakarta lan Ngayogyakarta. Dadi Amangkurat papat duwe putra papat, ya kuwi Raden Mas Prabasuyasa, Pangeran Mangkubumi, Pangeran Arya Mangkunegara lan Raden Mas Sandeya utawa Nur Iman Mlangi. Saka 4 putra kuwi sing dadi peneruse Amangkurat papat yaiku Raden Mas Prabasuyasa sing gelare Pakubuwana loro. Wong telu iki dianggep mbebayani tumrape tahta Pakubuwana loro. Monggo tak kenalake siji mbaka siji. Kaping pisanan Raden Mas Sandeya. Raden Mas Sandeya kuwi dulur kuwalon sing lair saka ibu Raden Ajeng Retna Susilowati, putrine Untung Suropati. Mula Raden Mas Sandeya kuwi uga putune Untung Suropati. Nalika cilik Raden Mas Sandeya urip ning Pasuruan. Nah, Untung Suropati mbahe kuwi santri. Mula Raden Mas Sandeya uga dididik ing lingkungan pesantren. Sawise gedhe lan diboyong ing kraton, ing kono panjenengane ora patek ngreken karo jabatan raja senajan dene paling tuwa kanthi umur. Raden Mas Sandeya milih urip dadi wong biasa lan ganti jenenge dadi Kiai Nur Iman. Kiai Nur Iman banjur ngamalno ilmu sing diolehi ing pesantren lan ngedegno pondok pesantren ing Dusun Mlangi, Sleman, Ngayogyakarta. Mula uga diarani Kiai Nur Iman Mlangi. Kakang liyane yaiku Pangeran Mangkunegara. Pangeran Mangkunegara iki senajan dulure Pakubuwana loro ning kalebu priyayi sing frontal karo VOC. Merga keras,
Pangeran Mangkunegara dianggep mbebayani marang posisine Pakubono loro. Mula Pangeran Mangkunegara difitnah lan banjur dicekel VOC kanggo dibuak ning Sri Lanka. Lan kabare banjur dipindah nganti tekan Afrika lan pungkasane séda ing Cape Town, Afrika Selatan. Dulur liyane yaiku Pangeran Mangkubumi. Pangeran Mangkubumi kuwi dadi siji-sijine sedulur kualone Pakubono loro sing isih nduweni kekuatan politik sawise Raden Mas Sandeya milih dadi kiai lan Pangeran Arya Mangkunegara wis dibuak ning luar negeri. Pakubono loro nalika dadi Raja Mataram kuwi isih umur 15 taun, isih SMP lah nek saiki. Mula lumrah yen isih labil. Dheweke isih gampang digeret nyiwonengen. Kala-kala dadi mungsuhe VOC lan kala-kala dadi bolone. Awitane Pakubono loro kuwi raja sing anti VOC. Buktine yaiku panjenengane nate nyumpah para adipatine kanggo setya marang Mataram lan wani nundung VOC saka tanah Jawa. Panjenengane uga ngewangi Laskar Tionghoa ing Semarang kanggo nglawan VOC. Nalika kuwi wong Cina lan Jawa nyawiji kanggo nglawan VOC. Kedadian iki diwiwiti saka rasa ora trima saka wong-wong Cina ing Jawa merga dulure sing ning Batavia akeh sing dibantai Londo. Kedadian iki diarani geger pecinan. Nah, Pakubono loro nyengkuyung pergerakan iki. Dekne ana ing kubu kuwi. Nanging nalika ndeleng kondisine VOC sing saya kuat, Pakubono loro awit kendor. Apa meneh nalika Cakraningrat papat Bupati Madura Kulon sing ora liya isih IP-ne dhewe awit pengen merdika lan kerjasama karo Londo kanggo nglawan dheweke. Ing taun 1742 Pakubono loro sing maune merangi Londo mutusake kanggo koalisi karo Londo. Ya tujuane kanggo nglanggengake kekuasaane. Ngerti babagan iku Adipati Cakraningrat papat ora sida nyerang Mataram. Nanging keputusan iki uga ndadekno gelone pihak liya yaiku Raden Mas Garendi. Sapa kuwi Raden Mas Garendi? Raden Mas Garendi yaiku sawijining priyayi sing mimpin wong Jawa lan Cina kanggo nyawiji kanggo nglawan Londo. Panjenengane iki putune Amangkurat telu sing dibuang ning Sri Lanka kuwi mau. Lan bapake sing aran Pangeran Teposana seda ing Kartosura nalika ana ontran-ontran karo Pakubono siji utawa Pangeran Puger nalika semono. Dadi Raden Mas Garendi iki isih padha-padha keturunan Mataram lan isih duwe hak waris tahta Mataram. Nalika ana ontran-ontran jadi nalika semono Raden Mas Garendi dislametake Pak Like Wiramenggala lan digawa mlayu menyang Grobogan. Ing kono dheweke dipek anak karo wong Cina sing jenenge Tan Heti. Mula ya Raden Mas Garendi iso akrab karo wong-wong keturunan Cina kanggo dijak bareng-bareng nglawan VOC. Merga kulite sing kuning resik lan ganteng, mula Raden Mas Garendi diarani Sunan Kuning. Ing Grobogan, Raden Mas Garendi nyusun kekuatan. 3 brigade Jawa lan 3 brigade Cina dikumpulake kanggo nyerang Pakubono loro ing Kartosura. Ing tanggal 6 April 1742 ing Pati, Raden Mas Garendi dinobatake dadi Sunan Mataram ngganteni Pakubono loro. Gelare ya kuwi Amangkurat 5. Dadi ing wayah kuwi ana 2 raja, Pakubono loro lan Amangkurat 5. Ing tanggal 30 Juni 1742, pasukan Amangkurat 5 kasil njebol benteng Kraton Kartosura nganggo mriem. Tembok sing jebol iki isih ana tipake nganti saiki. Kahanan Kraton Kartosura dadi kacau lan ajur. Nah, iki minangka rentetan saka kedadian sing diarani geger pacinan. Pakubono loro lan keluargane banjur dievakuasi dening pasukan Kapten Van Hohendorf saka VOC lan mlayu nglewati Gunung Lawu nganti tekan Ponorogo. Dadi critane ing kono mengko banjur duwe pusaka sing disilmurake jenenge dadi Kebo Kiai Slamet kuwi. Ing tanggal 1 Juli 1742, Sunan Kuning resmi keprabon ing Kartosura aran Amangkurat 5. Ana Candrasengkala sing unine Pandhita Anom Angoyok Jagat sing tegese yaiku pimpinan nom sing nggoncang jagat. Nanging tahta Amangkurat 5 iki ora suwe. Ing tanggal 26 November 1742, ora nganti 6 sasi, Kartosura sing wis dikuasani Amangkurat 5 iki diserang maneh saka 3 penjuru dening Cakraningrat papat Bupati Madura Kulon saka arah Bengawan Solo, Pakubono loro saka Ngawi lan pasukan VOC saka Ungaran lan Salatiga. Amangkurat 5 karo pasukane kasil mlayu mengidul. Ing wulan September tahun 1743, Amangkurat 5 lan pasukane
dicekel Londo ing Surabaya lan banjur dibuang ing Sri Lanka. Nasibe padha karo mbae, ya kuwi Mangkurat telu. Saka kedadian iki, Londo nggawe propaganda ben wong Jawa karo wong Cina ora iso akur. Mergo yen wong Jawa lan Cina wis rukun lan sawiji, mula iso ndadekake kekuatan gedhe sing iso mbebayani kanggo Londo. Propaganda liyane ya kuwi pembunuhan karakter. Sunan Kuning jenenge dirusak lan petilasane saiki malah didadekake jeneng lokalisasi ing Semarang. Yang kalah terus minta bantuan VOC untuk mengalahkan yang kuat. Yang Ini kuat, kan iya. akhirnya kan ketergantungan dengan Iya, VOC. iya. Ya, akhirnya VOC mendapatkan tanah-tanah wilayah termasuk Nah, Semarang digadekan termasuk pantai utara nih Tegal. iya termasuk itu. Dan Mas Garenti itu ya Sunan Kuning. Nggih. Itu kedekatannya dengan Raden Mas Said Nggih. katanya gitu. Anu nggih, Mangkunegaran. Mangkunegaran. Nggih. Nah, saya diberi petunjuk dari Bapak Durojati yaitu untuk ke perpustakaan Surakarta Nggih. mencari jejak Raden Mas Garenti dengan buku yang kedekatannya dengan Raden Mas Said itu. Ya, ya. Ya, nah itu kan karena sejarahnya berkaitan. Nah itu nanti ada kesinambungan di situ. Nggih. Terlepas dari di sini itu makam atau makom saya tidak sampai itu ya. Nggih, nggih. Canda biar dia lupa. Enggak. Nggih. Assalamualaikum. Belok kiri ke Jalan Lepto Sari Raya, lalu belok kanan ke Jalan Abdul Rahman Saleh. Sawise kuwi Pakubono loro balik nguasani tahta Mataram maneh. Senajan kraton Kartosuro isih iso didandani, nanging Pakubono loro milih mindah kraton saka Kartosuro menyang tlatah anyar sing wektu kuwi dadi wilayahe Ki Gedhe Sala. Pakubono loro nuku tanah saka Ki Gedhe Sala kanggo mbangun kraton. Mula Surakarta uga diarani Kutha Sala utawa nek saiki uga diarani Solo. Ing tanah kuwi Pakubono loro diwangi karo Londo ngedekno kraton anyar kang diarani Kraton Surakarta. Jenenge dijupuk saka kraton lawas sadurunge nanging diwalik ya kuwi Kartosura dadi Surakarta. Sura tegese wani, Karta kuwi makmur. Dadi nek digabung tegese dadi kerajaan sing wani makmur. Oh Pak Pur ya. Ya Pak Pur. Lo izin sambil syuting Pak ya. Monggo. Itu sejarahipun keraton menika niku dibangun niku tahun 1700 kawan doso gangsal. Terus keraton nami keraton niku kan Surakarta niku dipun pendhet saking keraton saderengipun. Terus keraton niku rumiyin sampun wonten nggih wonten sebelah kilen mriku sekitar 2 kilo saking mriki niku wonten keraton ingkang naminipun Keraton Kartosuro. Lah margi wonten geger Pacinan dan niku keraton niku risa lajeng dipun pindahaken sinuwun nggih raja ten nggen mriki. Lah rumiyin mriki ingkang gadah istilahipun desa nika Bapak Solo ngoten ya. Dados nami Solo nika dipun pendhet saking ingkang kagungan wilayah mriki rumiyin nggih Bapak Ki Gedhe Solo. Lajeng Surakarta menika dipun pendhet saking nama keraton saderengipun riyen Kartosura lajeng pindah mriki dan nika diwalik dados Surakarta. Dan nggih. Nggih, Sura nika maknanipun wani ngoten nggih. Ya, Keraton. replikanya keraton segini. Maksudnya mau ikut tok lagi. Wes lah, ini kan memang nggak boleh masuk di keraton, nggak boleh. Tapi nanti kita boleh masuk cuma lihat pendopo ini loh, nomor 15 itu ditunggu. Ya. Oh, ngintip begitu. Oh, nggih. Kamera apa menawi saged nggih. Sakit masuk makanya ini loh kameranya. Awas kepala.
Saliyane mbangun Kraton Surakarta, Pakubuwana II uga mbangun pesanggrahan Garijitawati kanggo panggonan leren Kreta Kencana lan pasukan jaran. Dununge nek saiki ya ana ing Yogyakarta. Lan ing jaman Kesultanan Ngayogyakarta, papan iki diterusake fungsine lan dibangun maneh dadi Taman Sari. Situs Taman Sari. Nah ini sebenarnya sebelum ada rumah-rumah ini dulu halaman untuk parkir kereta kuda. Parkir kereta kuda. Ada untuk mengantar kaca termasuk untuk pengawal ini untuk halamannya. Tapi sekarang sudah jadi perkampungan. Ini untuk pos penjagaan. Tapi kemarin sudah kena gempa akhirnya runtuh berapa? Oh, 2006. jadi gempa itu kemarin merusak banyak bangunan yang ada di sini. Istirahatnya para prajurit, yang lain ambil makanan, kalau yang lain makin banyaknya pengawal, yang lain di sini sambil istirahat. Iya, Tapi juga sebagai foto aslinya dari kayu. bambu atau kencang, amben. Ini aslinya ini logo lambang keraton. Oh, dari juga. Kemarin 2006 pernah kita membagikan. Bentuknya seperti ya lonjongnya terus. Lingkup keraton, ini kan keraton Solo sama Jogja, itu kan satu. Tapi di Palu ada di sekitar-sekitarnya. Dadi saiki awake dhewe ngerti yen Taman Sari kuwi wis dibangun kae jaman Pakubuwana II. Nalika kuwi Kasultanan Ngayogyakarta isih durung ngadeg. Pangeran Mangkubumi sing bakal dadi Hamengkubuwana kaping pisanan isih manggon ning kraton bareng Pakubuwana II lan isih melu ngewangi ngarsiteki pembangunan Kraton Surakarta. Pangeran Mangkubumi nalika kuwi minangka siji-sijine kerabate Pakubuwana sing isih duwe potensi kanggo melu mlebu ing politik kraton. Nanging tibake Pangeran Mangkubumi ora dhewekan. Isih ana ponakane sing uga minat mlebu ing politik mergo wis kadung teles, yaiku Raden Mas Said. Raden Mas Said kuwi putrane Mangkunegara sing dibuang ing Afrika. Dadi ya mesti wae mudeng kahanan politik kraton. Kanggo njanggepi kawruh babagan Raden Mas Said, prayogane sampeyan tak jak lunga menyang Pura Mangkunegaran. Halo Mas, Assalamualaikum. Oh iya, Mas. Lanjut dulu ya. Lewat jalan yang di sebelah ini, mohon maaf. Dan untuk apa itu Pakubuwana yang kedua itu tadi dengan saudaranya atau kakaknya Pangeran Arya Mangkunegara tadi itu malah tidak seperti umumnya saudara biasa Pak. Sekali terjadi konflik besar ya kayak sering bertengkar lah istilah mudahnya itu seperti itu, terjadi banyak konflik sampai Pakubuwana kedua memfitnah kakaknya itu tadi. Memfitnahnya adalah apa itu pernah berselingkuh dengan istri selirnya sampai membuat Pangeran Arya Mangkunegara itu tadi dihukumnya itu dibuang ke negara Sri Lanka. Ya tentunya membuat anaknya nggak terima dong kenapa kok ayahnya digitukan, dibeda-bedakan padahal kan ya masih anggota keluarga besar Keraton Kartosuro. Saat itu ya Raden Mas Said memberontak memintahan Keraton Kartosuro sampai keluar, beliaunya nggak mau tinggal di sana lagi beserta pengikut-pengikutnya. Raden Mas Said nika putranipun Pangeran Arya Mangkunegara. Pangeran Arya Mangkunegara menika tasih sederek kalian Pakubuwana kalih Hamengkubuwana setunggal Yogyakarta. Lah pisah menika amargi kala rumiyin istilahnya nanti kalih para Belanda ngoten nggih. Padha karo bapake, Pangeran Sambernyawa iki bloko suta lan tanpa tedeng aling-aling kanggo ngetokake pilihan politike lan wani kanggo nglawan VOC. Dheweke ora manggon ing kraton lan nerusno pasukane Raden Mas Garendi Sunan Kuning, sisa-sisa pemberontak geger Pacinan. Pasukan iki nguasani tanah Sukawati sing subur sing saiki mlebu ing Kabupaten Sragen. Pakubuwana II banjur nggawe sayembara kanggo nundung pasukan Pangeran Sambernyawa saka bumi Sukawati. Soale tanah iki kasil parine apik. Ora ana sing kasil nundung kejaba paklike dhewe. Sing uga dulur kualane Pakubuwana II yaiku Pangeran Mangkubumi. Kanggo opah banjur Pangeran Mangkubumi diparingi daerah kekuasaan ing tanah Sukawati. Dan saat itu Pakubuwana kedua apa itu karena ya sudah banyak dibantu keratonnya oleh VOC Belanda. Jadi Pakubuwana kedua membayarnya dengan VOC Belanda itu tadi.
itu membayarnya tidak dengan uang, tapi diwujudkannya diberikan tanah. Karena tanah milik adiknya itu diambil seenaknya oleh Pakubono II, tentunya Pangeran Mangkubumi adik. Ya tentunya nggak terima karena tanah miliknya kok diambil, diberikan seenaknya ke VOC Belanda. Pangeran Mangkubumi sabanjure lara ati merga disepelekake lan ora dieloni nalika dheweke dinyek karo Londo. Lan Pangeran Mangkubumi banjur pamit saka kraton lan gabung karo tentarane Pangeran Sambernyawa. Pangeran Mangkubumi bertemu dengan Raden Mas Said di daerah Sukowati yang sekarang namanya adalah Sragen, betul sekali Pak. Itu bertemu di sana, berkoalisi, ya pertemuan rahasia untuk menyerang keraton Kasunanan Surakarta atau Keraton Solo. Ing tanggal 11 Desember 1749 nalika Pakubono loro gerah, Baron von Hohendorf niliki Pakubono loro lan gawe kesepakatan karo Pakubono loro sing isine Pakubono loro bakal nyerahno kabeh kekuasaane marang VOC sakwise seda. Mula nalika Pakubono loro seda ing tanggal 20 Desember 1749, Pangeran Sambernyawa lan Pangeran Mangkubumi padha-padha ora trima yen Mataram tiba ing tangane Londo. Merga kekarone duwe kepentingan sing padha, Pangeran Mangkubumi dinobatake dadi Raja Mataram lan Pangeran Sambernyawa dadi patihe. Ngerti babakan iki, gentenan VOC sing ora trima, merga dene wis nyekel surat perjanjian sing wis disepakati karo Pakubono loro nalika isih urip. Nanging VOC uga ora wani nyerang Pangeran Mangkubumi, merga Pangeran Mangkubumi duwe kekuatan sing gedhe lan wis didukung dening Pangeran Sambernyawa. VOC banjur golek akal kanggo irit tenaga Pangeran Mangkubumi ben dilawan karo dulure dhewe wae. Sapa kuwi? Yaiku putrane Pakubono loro kang aran Raden Mas Suryadi sing nalika kuwi wis umur 17 tahun. Wis pantes lah mikire Londo. VOC Londo banjur mbalekno kekuasaane ing Mataram marang putrane Pakubono loro iku. Raden Mas Suryadi banjur diangkat VOC dadi raja kanthi gelar Pakubono III. Dadi wektu kuwi ing Mataram ana rong raja, yaiku Pangeran Mangkubumi sing didukung Pangeran Sambernyawa lan Pakubono III sing didukung VOC. Terjadi perangnya lama, sekitar 10 tahun lebih Pak, sampai 1755 sampai turun tahtanya ke Pakubono yang ketiga, anak dari Pakubono II. Dengan Pakubono III itu tadi pemikirannya agak sedikit berbeda, tidak mau atau tidak senang dengan peperangan dengan saudara sendiri. Jadinya Pakubono III itu tadi seperti meminta bantuan kepada VOC Belanda, akhirnya dimediasi di tengah oleh VOC Belanda. Ini kan politik Belanda divide tempera niku, terus keluarga kerajaan ngoten niku diadu domba. Nanging VOC pancen luwih unggul ing babagan strategi. Strategi politik sing paling terbukti ampuh yaiku politik divide et impera, politik pecah belah, politik adu domba. Ing taun 1752, Pangeran Sambernyawa sing maune wis akur karo Pangeran Mangkubumi diojo-ojoki kon ngati-ati karo Pangeran Mangkubumi. Pangeran Mangkubumi uga diojo-ojoki kon ninggal Pangeran Sambernyawa. Sakliyane uga diiming-imingi kekuasaan. Strategi iki kasil ndadekno hubungane Pangeran Mangkubumi lan Pangeran Sambernyawa dadi renggang. Sawise renggang, VOC iso ngitung kekuatane Pangeran Mangkubumi. Pangeran Mangkubumi uga sadar yen wis ora sekuat sadurunge. Mula VOC mikir iki kondisi sing pas kanggo ngejak rembugan. Pangeran Mangkubumi diiming-imingi separuh wilayah Mataram tanpa kudu ngetokno energi kanggo perang. Mestine iki tawaran sing menarik. VOC ngejak ketemuan Pangeran Mangkubumi lan uga karo Pakubono III ing tengah alas sak ngisore Gunung Lawu. Nanging kekarone ora oleh ngejak Pangeran Sambernyawa. Pangeran Mangkubumi lan Pakubono III banjur budal. Papan panggonan rembugan iki saiki dadi desa sing jenenge Jantiharjo, Kerten, Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah. Tujuan Anda berada di sebelah kanan.
papan iki ing tanggal 13 Februari 1755 disekseni saka pihak Londo ing tlatah sing nalika kuwi mlebu wilayah Desa Janti disepakati yen wilayah Mataram diparo dadi loro, separo kanggo Pangeran Mangkubumi lan separo kanggo Pakubuwana III. Prajanjen iki diarani Prajanjen Giyanti sing dijupuk saka jeneng desane yaiku Desa Janti lan ing ejaan lawas diwaca Yanti. Mula diarani Prajanjen Giyanti. Ngadu domba. Ora maksudnya membujuk untuk memberikan kekuasaan tanpa syarat. Karena sakit-sakitan wis bareng ngono. Si VOC menunjuk Pangeran Adipati Anom sebagai iki. Terus Pangeran menandatangani pernyataan bahwa Mataram merupakan pinjaman dari VOC. Lici. Ini nganu terus iki dipinjamno lucu. Aku malah lagi erah ya. Ya mungkin biyen pernah ngajari ning ora Ya padha karo Cirebon. Kan dipecah telu terus sing siji karena gak terima difasilitasi karo Belanda kuwi misah ae terus dhek SK. Kan diadu domba. Dum-duman wilayah iki sejatine uga mbingungake. Wates-watese diblenjat-blenjat ing ngendi iki ancen disengaja karo pihak Londo ben ing tembe mburi iso ndadekake konflik maneh. Perjanjian kayak kertas, Pak. Ya. Kok iso nek hubungannya apa? Mejane Di lokasi anune di sini. tanda tangannya. Ya. Di Nggak, lokasi tanda tanganan, iya lokasi pendatangan ning sorwet iki. Ketemune kesepakatane. Aku tuh gak ana mejane. Iki mejane. Masa iki meja? Tak pikir prasasti tulisan gitu, tapi ternyata enggak. Masa ini meja? Ya ini. Kalau anak dukun bareng. Iya. Lokasinya di sini. Lokasinya di sini. Nah nek tiga ke iki ngapain nek? Itu dokumennya malah, dokumennya. Di museum. Ada isinya. Biasanya kan tetap Ada di video ada. Dan di museum Pak. Solo kita yang. Oh iya, kanggo informasi, arsip dokumen perjanjian Giyanti ora disimpen ing Museum Solo, nanging disimpen ing Perpustakaan Nasional Republik Indonesia. Wis pesenmu ning dulur-dulur keluarga Arif. Nggih, ya ngono Lur. Jadi sing nek seduluranku ya sing apik rukun agawe santosa. Serah ke bubrah. Gak apa-apa. Sawise prajanjen kuwi ditandatangani dening telung pihak, Pangeran Mangkubumi banjur oleh tlatah wewengkon sing dijenengi Ngayogyakarta kanthi gelar Hamengkubuwana kaping pisanan. Lan Pakubuwana III oleh wewengkon tlatah sing dijenengi Surakarta lan oleh nerusake gelar Pakubuwana sak anak turune mengko. Tegese sawise prajanjen kuwi, Mataram Islam wis ora ana maneh. Mataram wis cuthel, pecah dadi loro. Februari nggih, ya Februari. 13 Februari mesti enten pengetan mriki. Saking nang Yogyo iki, Pak. Nang Yogyo gitu. Jogja Solo mriki. Nggih, di Solo mriki. Oke, Pak. Nggih. Pangeran Mangkubumi niku wau lajeng bangun keraton Kiambang niku keraton Yogyakarta nika gelaripun Hamengkubuwana. Saiki monggo sareng-sareng menyang Yogya. Jarak antarane Kraton Surakarta karo Kraton Ngayogyakarta yaiku udakara 25 kilo. Lan nek ditempuh nganggo mobil lewat Jalan Solo udakara sak jam 45 menit nek ora macet. Nek numpak jaran kaya to jaman dhisik mestine ya luwih suwe. Sadurunge bangun kraton ning Yogya ing tanggal 15 Februari tahun 1755, rong dina sakwise prajanjen Giyanti, Sultan Ngayogyakarta Hamengkubuwana kaping pisanan lan Sunan Surakarta Pakubuwana III sepakat kanggo mbagi budaya rong kerajaan sing saiki wis pisah nanging isih tunggal trah kuwi. Budaya sing dimaksud ya kuwi kayata sandangan, basa, gamelan, tari-tarian lan
adat istiadat liyane. Hamengkubuwana kaping pisanan milih nerusake budaya lawas saka Mataram Islam, dene Pakubuwana telu milih ngembangake budaya iki dadi ciri khas budaya Jawa sing anyar. Mula iku nganti saiki budaya Jawa kayata panggih manten nganti bentuke blangkon kuwi ana ciri khase dhewe-dhewe antarane Solo lan Yogya. Prajanjen budaya iki dianakake ing Jatisari, Desa Sapen, Mojolaban, Sukoharjo. Mula uga diarani Prajanjen Jatisari. Menawa sampean takon kenapa mbangune kraton kok adoh men saka Kraton Surakarta, ya merga oleh bagian tanahe entuk ning kono. Saliyane kuwi cikal bakal Mataram kuwi awitane uga ana ing kutha gedhe sing saiki mlebu wilayah Yogya. Nanging kan bagian wilayahe amba? Kenapa kok gak ning Kulon Progo, Sleman, Bantul utawa Gunung Kidul? Wilayah Yogya nalika Prajanjen Giyanti kuwi ora padha karo wilayah Yogya saiki, ora padha karo Daerah Istimewa Yogyakarta. Wilayah mbiyen malah ana sing tekan Jawa Timur barang kayata Malang, Mojokerto, Bojonegoro lan sapanunggalane. Nanging diblencat-blencat lan molah maleh. Nah, kenapa kok kedaton utawa kraton intine kok ana ning kene? Ya kuwi merga ning kene dhisik ki wis digawe kanggo aktivitas, yaiku arupa pesanggrahan kanggo leren para punggawa kraton nalika arep nyekar utawa ngiring jenazah kanggo disarekake ing makam Imogiri. Imogiri kuwi pesarean raja-raja Mataram sakwise Sultan Agung. Saliyane iku, papan iki uga minangka papan sing duweni sumber banyu sing apik lan lingkungan sing isih asri saengga cocok yen dibanguni kraton. Ing tanggal 13 Maret 1755, Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan nganakake proklamasi ngadege Yogyakarta sing diarani Hadeging Nagari Ngayogyakarta. Kraton Yogya banjur awit dibangun ing tanggal 9 Oktober tahun 1755 lan rampung ing taun 1756, setahun sakwise Prajanjen Giyanti. Nalika proses pembangunan, Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan lan kaluwarga sarta punggawa jumeneng ing pesanggrahan Ambar Ketawang sing saiki melu wilayah Kecamatan Gamping, Kabupaten Sleman. Proses boyongane saka Gamping menyang kraton yaiku ing dina Kemis Pahing tanggal 7 Oktober tahun 1756. Total ambane kabeh kraton Yogya iki udakara 144 hektar, yaiku kalebu kabeh papan ing jero Benteng Baluwarti, alun-alun lor, alun-alun kidul, Gapura Gladak lan kompleks Masjid Gedhe Yogyakarta. Dene ambane kedaton inti yaiku udakara 13 hektar. Kedaton iki dununge ana ing alun-alun lor. Saliyane iku uga ana Taman Sari lan liya-liyane. Bangune ora bareng ning siji mbaka siji. Berdiri tahun 1758, kalau keraton berdiri 1756. Jadi bangun keraton dulu 2 tahun, 1756, 2 tahun kemudian baru bangun lingkup Taman Sari. Siap. Oh, tak berkurin nggih. Padha karo Kesultanan Mataram, Kraton Yogya uga nganut agama Islam. Minangka raja Kesultanan Islam, mula Pangeran Mangkubumi mestine uga nganut agama Islam. Jenenge Kesultanan Islam mula durung jangkep yen durung duwe masjid. Mula ing tanggal 29 Mei 1773 banjur dibangun masjid sing diarani Kagungan Dalem Masjid Gedhe. Anane masjid sing cedhak kraton lan pasar iki dadi ciri khas tata kutha kantor-kantor kabupaten sing ana ing Jawa nganti saiki. Kraton kuwi kanggo umarok ngatur pamerintahan, masjid kanggo hablum minallah lan pasar kanggo muamalah. Saka Yogya saiki awake dhewe balik ning Solo maneh kanggo mangerteni kisahe Pangeran Sambernyawa sakwise ditinggal dhewean lan ora dijak melu rundingan karo VOC Pangeran Mangkubumi lan Pakubuwana telu. Pangeran Sambernyawa sing ditinggal ora dijak rundingan mesti wae saya lara ati lan ngrasa dikhianati karo koalisine, utamane karo Pangeran Mangkubumi. Dan tentunya ya Raden Mas Said setelah tahu kabar itu tadi ya nggak terima juga kalau wong Raden Mas Said sudah membantu Pangeran Mangkubumi kok nggak mendapatkan hadiah juga dan nggak diajak juga betul sekali. Dan mungkin timbul pertanyaan juga, Mas kok perjanjian Giyanti nggak dilakukan di pusat kota Kasunanan Solo, karena ya itu kan perjanjiannya itu seperti tersembunyi kayak diam-diam. Saiki panjenengane kudu ngadepi telung kekuatan yaiku VOC, Ngayogyakarta lan Surakarta. Nanging Pangeran Sambernyawa pantang menyerah lan terus menehi serangan-serangan. Suwe-suwe VOC pegelatine lan nawani Pangeran Sambernyawa kanggo rembugan ing Salatiga. Ing kono banjur digawe kesepakatan sing diarani Prajanjen Salatiga. Isine yaiku menehi wilayah marang Pangeran Sambernyawa sing diarani
Mangkunegaran nerusake jeneng ramane yaiku Mangkunegara. Pangeran Samburnyawa nganggo gelar Mangkunegara kaping pisanan lan diwenehi papan sing diarani Pura Mangkunegaran sing statuse kaya dene kadipaten sak ngisore Kasunanan Surakarta. Nika Mangkunegara kaping setunggal nika wonten ing perjanjian Salatiga. Nggih. Pembagianipun Surakarta kalian Mangkunegaran. Nggih. Nika wonten rel kereta api wonten Solo. Iya. Ingkang ngaler nika Mangkunegaran. Nggih. Kidul nika Surakarta. Wilayahipun kala rumiyin ngantos Wanaraga, ngantos Karanganyar, sepalihipun Gunung Lawu. Oh gitu. Nika ngantos nika. Nah, nika Tangmangu ya. nggih, Tangmangu Karanganyar Niku Mangkunegaran. Tlatahipun Mangkunegaran. Untuk kesepakatannya sendiri, Raden Mas Said punya 3 keinginan. Yang pertama, perpecahannya atau pecahnya dari Kasunanan yang di Solo ini yang nanti digunakan Raden Mas Said dinamakan dengan Mangkunegara atau Mangkunegaran, berasal dari nama ayahnya itu tadi. Dan untuk yang kedua, Raden Mas Said ingin memiliki luas kekuasaannya sendiri. Keinginan yang ketiga dari Raden Mas Said ingin menggunakan rumah dari Patih Sindurejo atau dalam Sindurejan itu digunakan tempat tinggal oleh Raden Mas Said. Jadinya untuk di Mangkunegaran ini zaman dahulunya adalah tempat tinggal dari Patih Sindurejo itu tadi. Patihnya memberikan dengan Raden Mas Said rumahnya agar digunakan tempat tinggal. Patihnya itu tadi lalu pensiun, lalu ya Raden Mas Said sudah sepakat 3 keinginannya dilaksanakan oleh Pakuwono ketiga, dituliskanlah perjanjian Salatiga itu tadi, dipecahnya Kasunanan dan Pura Mangkunegaran ini menjadi cikal bakal berdirinya dinasti atau kerajaan Mangkunegaran ini sendiri Pak Mudosa. Tapi untuk syaratnya berdirinya Mangkunegaran tidak boleh setara dengan Keraton Kasunanan Solo, karena kan yang di sana itu sudah keraton, diambil dari kata keraton. Kanjeng Gusti Pangeran Arya Adipati Mangkunegara niku wilayahipun nggih Mangkunegaran. Sanes keraton. Niki keraton Kasunanan Surakarta. Ingat lajeng panglimanipun nika Mangkunegaran. Lajeng Jogja nggih ngoten dados gadah panglima perang piyambak Pakualam sing kedhik niku nggih. Nggih sami ngoten niku dados mriki Mangkunegaran Yogya Pakualaman. Nah niku sami status niku nggih amati politik Londo niku dipecah-pecah. Pakualaman yaiku daerah pecahan saka Kraton Ngayogyakarta ing jaman penjajahan Inggris tahun 1813. Jarak taune adoh karo ngadege Yogyakarta ing tahun 1755 lan Mangkunegaran ing tahun 1757. Senajan luwih tuwa Mangkunegaran nanging critane padha, yaiku panguwasa Pakualaman lan Mangkunegaran kuwi padha-padha ora nduweni otoritas ngluwihi Kasunanan Surakarta lan Kasultanan Ngayogyakarta. Rajane ora oleh nyandang gelar susuhunan, sunan utawa sultan. Gelare yaiku adipati. Kadipaten Pakualaman utawa Praja Pakualaman didegake ing tanggal 17 Maret 1813. Nalika Pangeran Natakusuma putra saka Sultan Hamengkubuwana kaping pisanan saka garwa selir dinobatake dening Gubernur Jenderal Inggris Thomas Raffles kanthi gelar Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Pakualam kaping pisanan. Kenapa kok iso nganti dilantik dadi Pakualam? Sawise Sultan Hamengkubuwana I seda ing taun 1792, tahta Yogya tiba ing putrane yaiku Raden Mas Sundara sing banjur nyandang gelar Hamengkubuwana kaping pindho. Sultan Hamengkubuwana kaping pindho iki guwethinge pol karo Londo. Mula ing taun 1810 ing yuswa 60 taun panjenengane dikudeta Londo saka Keprabon Yogya merga didakwa ngewangi pemberontakan Raden Rangga Mediun marang Londo sing minangka mantune dhewe. Raden Rangga kuwi mantune Hamengkubuwana loro. Sawise kuwi Londo banjur ngangkat putrane yaiku Raden Mas Suraja kanthi gelar Hamengkubuwana telu ing yuswa 41 taun. Setahun sawise kedadian kudeta kuwi ing taun 1811 Londo kalah karo Inggris lan kekuasaane ing Jawa
diganteni dening Inggris. Jawa genti dijajah Inggris. Kahanan iki digunakake Hamengkubuwana kaping pindho sing sadurunge dikudeta dimanfaatke kanggo ngrebut tahtane maneh. Putrane dikon balik maneh dadi putra mahkota. Lan padha karo posisi politik sadurunge, Pakubuwana loro tetep ora seneng karo bangsa penjajah kalebu Inggris. Mula banjur Inggris nyerang Yogya ing taun 1812 lan nyekel Sultan Hamengkubuwana loro kanggo dibuak ing Penang, Malaysia. Ing kedadian iku isi kraton Yogya dijarah entek-entekan karo Inggris. Pusaka lan Rajabrana kraton Yogya dirampok. Prastawa iki dikenal aran Geger Sapei. Lan kabare Inggris kasil ngerampok emas saka Yogya sing cacahe nganti peperang ton lan diangkut nganggo gerobak nganti pirang-pirang dina. Sawise kuwi Raden Mas Suraja banjur dibalekno maneh dadi Sultan Hamengkubuwana III. Kanggo ngamanake resiko pemberontakan saka kubu keluarga liyane, adik Hamengkubuwana kaping pindho yaiku Pangeran Natakusuma banjur diangkat dening Raffles dadi Pakualam siji lan oleh kekuasaan Kadipaten Pakualaman. Saengga ing taun iku yaiku ing taun 1813 dinasti Mataram pecah dadi papat yaiku Surakarta, Ngayogyakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Ora let suwe saka ontran-ontran iku ing taun 1814 Hamengkubuwana III seda ing yuswa 45 taun. Senajan gesange akeh singgungan karo bangsa penjajah, nanging panjenengane duwe putra sing bakale mati-matian nglawan Londo ing perang sing jenenge Perang Jawa. Putrane kuwi yaiku Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro pancen ora dadi raja penerus Hamengkubuwana III, nanging merga jasane sing luar biasa, panjenengane dinobatake dadi pahlawan nasional ing era pamerintahan Republik Indonesia. Tak pikir iku sik, kapan-kapan disambung maneh ing silsilah sing luwih dawa, silsilah Yogya sing luwih jangkep, uga Surakarta, Mangkunegaran lan Pakualaman. Matur nuwun wis purun nyemak nganti pungkasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.